Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu bihi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillah fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Fa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ibn Abdillah wa man tabi'ahu bil huda ila yaumil qiyamah amma ba'd. Hadratil kiram ingkang kawula hormati, poro kiai, poro sepuh, bini sepuh, khususipun Bapak Kiai Musta'in lan bapak-bapak kiai sanes-sanesipun ingkang kawula hormati, poro pejabat desa, sami ugi tingkat RT, RW lan tingkat desa khususipun Bapak Lurah ingkang kawula hormati, panitia sedanten kemawon, poro bapak, poro ibu, jamaah masjid ingkang rawuh dalu menikah ingkang kawula hormati, alhamdulillah menikah Isra Mi'raj sekaligus sabanan. Alhamdulillah kalau wau pun diterangaken dening Pak Ta'in kathah soal ziarah kubur, kirim donga, pentingipun kaitanipun kalian ngibadah menika panci saestu jaman sakmenika tanggung jawabipun kula panjenengan sami langkung aurat awit kedah didik anak keturunan saha dzuriyah soal ziarah lan kirim donga menika. Mila leres sanget Kiai Musta'in anggenipun tasjik nyemangati dumateng panjenengan sami supados mboten pijer, mboten leren-leren pijer anggenipun didik dumateng putra wayah soal menika. Lan kala wau Pak Petinggi ugi nerangake pentinge rukun. Dinten niki nggih penting wong pancen badhe coblosan. Tanggal pinten? 17 April berangkat nggih. Berangkat sedanten nggih. Nggih, bapak-bapak berangkat. Pak berangkat nggih. Nggih, wajib wong Islam hukume wajib melu nyoblos. Mbah untuk kiriman mbah ora pokoke. Sing penting wajib. Wajib niku pripun? Wajib niku nek nglakoni untuk ganjaran, orang lakoni dosa. Mangkat untuk ganjaran, orang mangkat napa? Dosa. Mulane apik mangkat napa mboten mangkat? Mangkat. Mbah entuk mbah ora. Pokoke mbah entuk mbah ora mangkat. Niki kewajibane tiang Indonesia, kewajibane tiang Islam. Kewajibane tiang Islam. Napa sebabe kok wajib? Nasbul imamah niku wajib. Tiang kok tindakan wong telu mawon niku. Tindakan jenengan damel rombongan kok tiang tiga. Niku kudu milih salah siji dadi pemimpin rombongan. Tugase donya akhirat. Mulane nek enten ziarah Wali Songo kok nganakno mbanggi
mriki niki mbagi petak nggih namine. Niku kok nganakno ziarah wali songo sak bis kudu milih salah siji dadi pemimpin. Wajib. Tugase nopo? Donya akhirat. Tugas donyone, tugas donyone ing antawisipun nggih menika ngedum snack. Lho niki tugas donya. Nggih. Nek ora ana sing ngedum snack kok udur-uduran. Andum snack, ngei cemplungan. Niku tugas donya. Ngei rokok supir tugas donya. Tugas akhirate nggih enten. Nentokno kapan wayahe ameh sembayang sembayange ning ndi. Soale jamak niku, jamak kok dijamak takhir. Niku kok ora diniati. Kawit sembayang sing ngarep niku salate ora dadi. Upamane duhur kali asar, wayah duhur niku kudu pemimpin rombongan ngumumake. Assalamualaikum bapak-bapak, ibu-ibu, rombongan jamaah ziarah wali songo. Niki awak dhewe salat duhure mangke dijamak takhir tenggene wayah asar. Ngoten niku terus krentek ning jero ati niat ingsun aku engko sembayang duhur jamak takhir. Kok ora? Niku tibane dadi salate mengke qadha. Mboten jamak, qadha. Mergo ora diniati dhisik. Niki tugase donya akhirat. Lu wong lelungan mawon wajib milih pimpinan. Napa melih niki Indonesia gedene semene. Negara niki, negara Indonesia wajib duwe pimpinan keranten enten pinten-pinten pendamelan ingkang kaitane kalian agama. Niku nek awak dhewe mboten gadah pimpinan niku mboten dadi. Napa umpamane? Umpamane hukuman niku ora dadi nek sing ngleksanani wong biasa awam niku mboten saged kudu pemerintah. Dadi nggadahi pimpinan niku wajib. Dene pimpinan niku kok iso kasil lewati pemilu mongko nyoblos melok dadi wajib malayutimu wajib ilabihi fawa wajib nek ana penggawean wajib kok ora kasil dileksanani nek ora ana penggawean liyane mongko penggawean liyane niku tibane dadi wajib pun nggih nuwun sewu pun nggih pun nek pun nggih pun dadi wajib niki wajibe wajib niku nek mangkat nggih nek mangkat untuk ganjaran nek ora mangkat napa dosa. Bedane kali sembayang, sembayang saged dikodok, coblosan boten pak. Jenengan kok kebablasan sare, kudune undangane jam pinten pak lurah? Jam tujuh ngantos jam satu kok kebablasan sare tangi kok asar boten saged kodok. Benten kali sembayang, sembayang kok turu kebablasan. Niku saged kodok mau ganti tok sing asale adaan dadi kodokan lillahi ta'ala. Mengke carane nek dereng terang mengke kersane diterangke kali kiai Musta'in. Wong enten nopo enten rutinane mawon teng mriki niki enake nek gadah kiai nggih ngeten niki kiai kados kiai Musta'in niki kedah diwet-wet nggih Bu nggih kedah diwet-wet pak nggih kedah diwet-wet soale kersa rawuh maring piwulang dumateng kula panjenengan sami diwet-wet niku tegese nggih jenengan kudu ngerti nggih nggih kudu ngerti panen ya mara ning pak Ta'in ampun teng kula pak Manan niku sing mulang pak Ta'in kok pak Manan panen kok malah mara ning nggenku ya ning gone pak Ta'in. Ini kedah diwet-wet. Pun, niki soal pemilu. Biasanya kula tambahi pak, tapi niki keranten enten Pak Ta'in mungkin jenengan tanglet ke Pak Ta'in, ye, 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 ye. Pertanyaannya ngeten, wau kan Pak Lurah ngendikan. Wah ini ono dum-duman ya pokoknya tompong ono wae, ye.
Nggih, pancen nggih. Pancen dene ora ditampani, mbah. Mbah Heman. Ing mongko enten dawuh ar-rasi wal murtasi kilahuma finnar. Wong nyogok karo sing disogok karo-karone mlebu neraka. Blaik wis saiki ne. Kula kadang-kadang mikir ngeten iki nggih rada pikiran kula. Lah niki pertanyaan iki sing saged jawab Pak Taim. Umpamane kok umpamane kula niki ora njaluk diteri wong. Oh, diteri wong lho niki. Kula wis nentokno pilihan. Kula niki pun nentokno pilihan sesuk aku nyoblos. Wis tak tentokno sesuk aku nyoblos presiden tak coblos. Si nomor pinten jenengan mriki rata-rata nomor pinten Pak Lurah? Nomor 3. Nggih, pancen. Nomor 3 niku sing apik. Milih ngeten iki nek jomblo. Jomblo dereng rabi-rabi. Niku biasane terus kirim. Segera tentukan pilihan. Nomor 1, Bapak Jokowi yang sederhana dan rendah hati. Milih nomor 2, Pak Prabowo yang tegas dan berkarakter. Atau pilih nomor 3. Saya yang penuh cinta. Iya, yeah. Jomblo kok nggih. Jomblo mulane nggih enten si Iran nih, si Iran jomblo niku nggih enten kok pripun jenengan. Ngawiti ingsun kirim rayuan kelawan muji marang sang mantan. Mantan ngoten niku. Mboten usah kula teruske pengajian kok si Iran jomblo. Lho niki kegiatan. Lah terus pripun? Nampa padahal nek jenengan berangkat krana nampa niku ar-rasi wal murtasi kilahuma finnar, nek ora mangkat jenengan dosa wong nyoblos niku wajib mangkat dosa, ora mangkat dosa. Pripun jal? Saat niki nek jenengan rembukan mawon niki pun penak-penakan aten. Niki mungkin jenengan tanglet ke mumpung tesik dinten-dinten niki. Gangsal dinten nggih. Nggih, gangsal dinten mungkin kersane diterangke Pak Taim pripun carane nampa ora kena dosa iso nglampahi kewajiban. Lah seneng lah nggih. Lah niki Pak Taim mawon. Pak Taim kersane mungkin diterangke kali Pak Taim. Jenengan tanglet kali Pak Taim ben ora nganggo speaker. Nek aku speaker kenaan sing dora teko merok krungu terus dipraktekno. Lagi-lagi Pak Taim mawon mengke pun niki pemilu pokoke nderek napa nyoblos. Lah sebabe napa kok awak dhewe kedah mempertahankan negara kesatuan Republik Indonesia. Niki teng Indonesia, Bu. Nek mboten wong NU, mboten tiang santri kados kula panjenengan sami menika, niki arang-arang mikir wajibe mertahano negara kesatuan Republik Indonesia. Sebab awak dhewe wong NU niku kalih kiai-kiai pun disanjangi. Kuncine swarga, wong Islam nek kepengin mlebu swarga niku kuncine NKRI harga mati. Kuncine swargane wong Islam nggih menika napa? NKRI harga mati. Mulane teng pundi-pundi terus dinggo yel-yel. Siapa kita? Ngoten niku biasane nek bang banser langsung nyaut. NKRI harga mati, ngoten niku. Soale warahane pancen ngoten. NKRI harga mati niku kuncine napa? Swarga. Niki kepengin swarga sedanten apa mboten? Nggih. Pun ngertos kuncine lah nggih. NKRI harga mati. Pun sakniki carane nganggo kunci. Napa sebabe kok kiai-kiai menika merdekane Indonesia menika tanggal 17 sasi Agustus tahun 1902 gangsal. 17 sasi 8 tahun 1945. Niki NKRI. Alhamdulillah. Nggih, kabare dereng dugi mriki. Ngajine dereng tekan bab Qahwah nggih. Dereng nggih pancen mulane kok.
kok jeruk, kok wah kopi niku Pak. Niku dereng dikimbangi nggih kabare. Dereng diterangke kali patahin nggih. Enten dawuh ulama Yaman niku Ba Ahmad namine, Asy-Syaikh Ba Ahmad. Ngendikane pripun man mata wa fi batnihi syai'un minal qahwah la yus'alu fil qabri. Man mata sing sapa wonge kok mati wa fi batnihi lan tetep ing dalem wetenge syai'un suwiji-wiji minal qahwah sangka kopi la yus'alu fil qabri ning kuburan ora ditakoki jeneng. Mulane kadang-kadang ngopi niku nggih penting. Dadi nek sawaya-waya mati niku ora ditakoki karo malaikat ning jero kuburan. Nggih lho nggih. Pohon 17 Agustus 1945. 17 niku napa? 17 niku diwarahke kalih kiai-kiai terus rakaate sembahyang niku sedina sewengi cacahe pinten? 17. Cacahe 17 dieling-eling terus kali wong Islam. Jenengan kok mboten nglakoni 17 niku ora katik iso mlebu swarga. Wong as-shalatu imaduddin, sembayang niku cagake agama. Wong kok ora sembayang niku nggih repot. Kula tak tanglet niki wong biasa pengaosan niki santri-santrine Kiai Musta'in. Salat niku kewajiban napa fasilitas? Sebelah mriki bapak-bapak riyen, kewajiban apa fasilitas? Kewajiban nggih. Sebelah mriki Bu. Kewajiban sing teng jero masjid. Kewajiban apa fasilitas? Kewajiban. Niki lho, kewajiban. Kula rada beda mboten napa-napa. Beda niku mboten napa-napa nggih. Dadi kok beda coblosan niku nggih mboten napa-napa. Tangan tengen kali kiwa niku lak beda lho nggih. Beda tapi yo nyatane ora kepruk-keprukan. Nyatane yo tetep apik tangan kiwa gatel sing ngukur tangan tengen. Tangan tengen gatel sing ngukur tangan kiwa apa ana? Beda kiwa karo tengen, terus tengen moh ngukurno nek tangan kiwa gatel niku lagi mboten enten. Padahal beda. Niku pelajaran, mulane beda mboten napa-napa. Sing penting rukun. Sing penting napa? Rukun. Kiwa karo tengen niku nggih beda nyatane iso rukun. Napa mleh awak dhewe. Mulane kula tak beda, cara kula sembayang niki fasilitas. Sembayang napa? Fasilitas. Kula niku nate, Pak. Jenengan kula critani mawon. Kula niku nate jaman anyaran lulus sekolah. Niku kepengin damel pengaosan kados ngeten iki. Tapi ora patek duwe-duwe. Akhire kula wah piye iki njaluk sumbangan sapa? Wis wayah dinane durung ana duwe kanggo nyewa tratak. Kula niku terus pikiran, wah sing paling enak, paling gampang menawa njaluki duwe njaluk bupati wae. Kula terus siap-siap mangkat moro teng kene kabupaten perlu ame njaluk sumbangan Pak Bupati. Tekan ngarepan niku enten kotaan cilik ngoten niku dijogone riyen sing jaga satpam sakniki sing jaga Satpol PP. Tangkleti mau kemana Mas? Mau sowan bupati. Urusannya apa Mas? Urusannya minta sumbangan. Oh, mohon maaf ya Mas, kalau ketemu bupati itu jangan pakai sarung. Ini kantor Mas, jadi celananan sepatunan. Oh, nggih nggih matur nuwun pun dielik nggih. Wangsul kula. Sepatunan, celananan, balik mriku melih, ketemu satpame melih. Oh sudah Mas, nggih. Tangkleti melih, sudah ada janji Mas? Ya belum. Ya harus janjian dulu Mas, saya tulis ya. Besok pagi jam 9 Mas. Oh nggih. Batin hatiku wis kon salin kok gak ngomong kayak dik mau. La ilaha illallah. Lu kayak dik mau lah enak lah nggih. Sarongan sisan janjian ngoten lah enak kok ngenteni celananan sik lagi ditulis ketemu bupati jam 09.00 jaman riyen iki. Pun kula wangsul sesuke jam 09.00 kula moro teng mriku. Sudah ada janji, sudah. Wah, mantep kula wong pun celananan, sepatunan pun janjian. Silakan masuk Mas. Mlebet kula. Riyen kabupatene teng mriku teng kene cedake museum. Mriku terus mlebet. Silakan nanti lapor ke
mbaknya yang bagian sekretariat. Oh iya, melebet niku mbake sekretariat niku terus deloki wong kula pun PD. Ada apa, Mas? Mau sowan Pak Bupati. Keperluannya apa? Minta sumbangan. Suratnya, Mas. La ilaha illallah, kok gak kodok kawe diingi. Kula niku wangsul meleh. Perlu gawe surat. Surat wis dadi, lagi ditulis meleh janjian ini minta ketemunya besok pagi ya, Mas. Suratnya iya jam berapa? Jam 9. Oh ya wis, sesuke meleh. Pun hari kepinten? Ketiga. Celananan surat pun enten pun kula fotokopi. Daripada engko ditakoki fotokopiannya mana, Mas? Lah blaik meleh kula. Kula berangkat punan, mlebet mriku kon nunggoni nuwun sewu Mas jam 09.00 niku. Pak Bupati nembe wonten rapat. Oh nggih. Lungguh tapi monggo pinarak. Sak jam, jam 12.00 dereng. Rapat dereng, jam 11.00 dereng, jam 12.00 tiang pun medal keng ruangane Pak Bupati. Alhamdulillah. Kula terus moro tengone mbak-mbak. Peserta rapat sudah keluar. Iya. Tapi mohon maaf kula tak matur Pak Bupati riyen. Nggih. Mlebu metuneh kondo. Nuwun sewu Pak Bupati badhe salat zuhur riyen. Oh nggih. Salat kok nggih. Wajib salat niku. Bareng bar 15 menit kula parani melih moro. Mohon maaf Mas, Pak Bupati ini ada telepon penting dari Semarang, habis salat makan tadi terus langsung berangkat Semarang. Masya Allah. Limang dinten hari kelima pun ora surat-suratan tak cegati ning mobil ngoten mawon. Tak tunggoni wayahe mulai bupati jam 2.00, tak tunggoni ning jejere mobile ameh ora metu mosok. Lho dilalah metu tenan kula omong-omongan, mok ora nganti 5 menit. Ada apa, Dik? Mau minta sumbangan, Pak. Buat apa? Buat pengajian. Oh iya, nanti ini terus ngetokke notis ngoten ditulisi, mohon disumbang. Sret 2 menit. Ngenteni ini limang dinten. Niku bupati. Napa meleh awak dhewe kok kepengen ketemu gubernur, Masya Allah. Napa meleh kok kepengen ketemu presiden. Nek mboten bejo niku nggih angel. Wong enten riyen niku, enten kanca kula niku nggodho. Kiambake niku gudo sing jaga presiden niku saben dina moro nganti seminggu niku mau ameh takok. Zaman Pak SBY ganti Pak Jokowi niku kiambake saben dina niku moro esuk-esuk moro tenggene jaga ngoten niku. Pak, ini tempatnya Pak Presiden SBY ya. Enggak, Pak, sekarang sudah ganti presidennya, sudah ganti Jokowi. Oh ya sudah, mulai. Sesuk neh ngoten meleh nganti seminggu. Bareng seminggu takoi karo sing Joko. Lu setiap hari kok kesini nanyain, sudah tak kasih tahu ini sekarang presidennya Pak Jokowi. Ya sudah alhamdulillah, seneng aja Pak saya dengar. Ya mbak ini mau seneng ku mergo krungu presidennya ganti Pak Jokowi niku terus saben dina mrono. Jare ini syukuran wonten niku. La ilaha illallah. Lho niku napa meleh kepanggih Pak Presiden. Lah awak dhewe niki sembayang kepanggih kali Gusti Allah sing gawe presiden, sing gawe gubernur, sing gawe pangkat saanane pangkat. Sedinten ping 5 disediani dening Gusti Allah. Lah kok muni kewajiban niku sing salah sinten jajane? Mboten kewajiban niku apian Gusti Allah. Kowe sedina ketemu aku ping 5 kula niku gadah kanca par kali bupati niku nek wayah ngopi ngoten niku jagongan kali ngopi kok kiambe ditelepon bupati niku Masya Allah banggane niku sambo untuk pamitan. Iya Pak, iya Pak. Lu padahal ora ana wonge niku dinglok-dinglok. Iya Pak, iya Pak. Iya, iya. Lu ora ana wonge lho ditelepon niku melok dinglok-dinglok ngeten iki. Terus pamitan karo kanca-kanca niku nggih wah sajak nggih ngoten mawon. Amene ning ndi Kang? Aku diundang bupati. Ono apa? Jak jagongan. Wah. Lu ngoten niku. Lah awak dhewe. Dijak jagongan kalih sing kagungan jagat rat. Sing kagungan bondo, sing kagungan donya akhirat. Bendinten sedinten ping gangsal. Ngoten niku kinten-kinten pripun jenengan? Seneng napa malah susah? Susah nggih.
Lah ilahe kudune nggih seneng wong jaluk napa mawon mesti dikeki kok. Utune astajib lakum, kowe nek jaluk karo aku mesti tak keki kudune ngeten iki fasilitas mergo kewajiban sembahyang salat niku fasilitas sing dikeki tiyang nalikane Kanjeng Nabi niku sedeh. Kanjeng Nabi niku sedeh ya Allah, Isra Mi'raj niku Kanjeng Nabi sedeh saderenge. Kok mboten sedeh garwane sing setiane ngoten asmane Ibu Siti Khadijah sedo. Pamane sing biasa ngurusi kawe cilik sedo. Ya Allah, amu khuzni, taun kesedihan. Sehingga kali Gusti Allah dijak piknik Isra kali Mi'raj. Saniki kula tak tangklet sing bagian hadroh niki cah cilik-cilik sing bagian hadroh Isra Mi'raj iku kondi moronti kang Isra kondi moronti kang lho kok guyu tok iki marai kira-kira nek dihadiahi Pak Lurah menawa kok langsung do jawab niki nggih Pak Lurah Isra niku keng budi kula niku mulang SMA ngian kula takoni bocah SMA niku gak ono sing iso jawab Isra iku Kanjeng Nabi kondi moronti jawabane niku renorno keng niku keng Masjidil Haram dugi pengkol ono sing ngomong lho la ilaha illallah Masjidil Haram ono sing bener Masjidil Haram dugi Masjidil Aqsa wah sip saiki tak takoni Masjidil Haram ning ndi Masjidil Aqsa teng pundi Masjidil Haram teng Mekah, Masjidil Aqsa Madinah. Walah masyaallah. Lu iki gak ono sing ngerti, niki tugas jenengan kula. Nerangke nek Isra niku Kanjeng Nabi kenggene Masjidil Haram. Masjidil Haram niki manggene teng Mekah. Dugi Masjidil Aqsa manggene teng Yerusalem. Yerusalem niku pun di Palestina 1356 kilometer jarake nek numpak onto niku kira-kira tekan nek wis rong minggu lho niku Kanjeng Nabi jaman dereng enten pesawat nek jaman jak niki pesawat sedelok Pak mriki Jakarta niku 600 kilo niku numpak pesawat sak jam mriki dugi Mekah niku kinten-kinten sekitar 15.000 kilo niku sewengi nggih tekan jenengan mangkat kok bar maghrib 12 numpak pesawat dugi Mekah niku tekan mriko niku kira-kira sadurunge subuh pun tekan 15.000 kilo lha jaman semonten mboten enten Gusti Kanjeng Nabi menika numpak buruk buruk buan terburuk niku numpak buruk dumugi teng kene Masjidil Aqsa terus teng mriku salat Bu kalih jamaah nabi-nabi salat jamaah sing ngantos sakniki kula buka teng kitab-kitab dereng ketemu janjane nalika niku salate salat napa salat tahiyatul masjid wong ora ana masjide Masjidil Aqsa jaman semanten dereng enten masjid sing bangun Sayyidina Umar tapi kok salat jamaah apa salat safar mergo ame tindakan teng kene langit terus salat sunah safar tapi nek salat sunah safar kok jamaah karo nabi-nabi sekabiane nabi diutus jamaah niki khilaf ulama-ulama tesih khilaf salate salat nopo mangkat niku teng mriku enten watu Pak watu niku asale turun ngeten iki bareng Kanjeng Nabi mangkat niki watune klayu kepengen melu munggah seret ngeten iki dumugi sak niki dadi watu niku saged gandul ngadeg ngeten iki lho ben mboten enten wong Islam sing iso mbuktekno mulane terus diwuruki kiwa tengene sak niki dhuwure dikeki kubah ben kaya masjid namine napa jenenge Dome of Rock nah namine ngangge basa Inggris Dome of Rock niku watune ngeten iki ngisore niku terus digawe kamaran biasane wong tiang-tiang Islam sing biasane terus teng mriku niku mujahadan. Niku terus munggah Kanjeng Nabi teng langit sab setunggal, sab kalih, sab tiga, sab papat, sab lima, sab enam kalih malaikat Jibril. Lah niki aneh. Aneh niku, niku pun aneh. Wong sab setunggal kepanggil Nabi Adam niku bentuke kados tiang sepuh.
Tiang sepuh nek melengak nengen niku guyang-guyu mergo ngertos kula panjenengan sami calone swarga. Muga-muga mawon nggih. Niku guyang-guyu Kanjeng Nabi Adam. Ah, turunanku mlebu ning gone swarga. Nek ngiwa niku nangis Kanjeng Nabi Adam, roh wong-wong do dilebokno ning neraka niku roh. Bakale mlebu neraka digiring mulane nangis. Munggah melih kepanggih Nabi Isa kali Nabi Yahya, munggah melih terus ngantos dumugi Nabi Musa, dumugi Nabi Musa memunggah selangit sapitu, malaikat Jibril pamitan. Nuwun sewu Kanjeng Nabi, kula mboten pangkat kula teng gene langit sapitu. Jenengan emut wau kula cerita. Nek ora pangkate ora entuk mlebu, sarongan ora entuk mlebu. Mergo pakaian nek teng kantor niku celananan sepatunan. Lah kula sarungan ora entuk mlebu. Lah aneh Kanjeng Nabi Muhammad niki munggah teng gene langit sapitu niku tesik sandalan. Lho niki lah aneh lagi. Aneh napa mboten monggo jenengan. Lho wong malaikat Jibril mawon sing termasuk malaikatul muqarrabin, malaikat sing keparek marang Gusti Allah niku mawon ora pangkate mlebu teng gene langit sapitu. Lho kok sandale Kanjeng Nabi kok iso melok mlebu? Itu sandal niku lho iso melok mlebu. Mlebu teng gene langit sapitu kepanggih kali Gusti Allah, Kanjeng Nabi nggih tetep sandalan. Napa sebabe kinten-kinten, Pak? Sebabe niku lho napa? Sebabe nemplek kali Kanjeng Nabi. Nemplek kali Kanjeng Nabi, nemplek kali makhluk sing paling mulya, mulane melu katut mulya. Tesik sandalan ing mongko Nabi Musa kangge bedakno derajate Nabi Musa kali Nabi Muhammad. Nek Nabi Muhammad niki derajate luweh unggul, Nabi Musa badhe sowan Gusti Allah, kali Gusti Allah diperintah, "Fakhla'na 'alaik." Copot sandalmu loro, he Musa. Mergo awakmu ame ketemu aku. Keng ngandhap gunung niku pun mboten sandalan. Munggah dumugi gunung pun mboten sandalan Nabi Musa. Lho kok Nabi Muhammad munggah tekan langit sapi itu isih sandalan, Masya Allah. Niki napa-napa nek nemplek. Nemplek kalih wong sing mulya mungguhe Gusti Allah niku terus iso melok mulya. Buktine napa? Buktine sandale Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buktine melih kula dhewe pun buktekke, Pak. Kula dongeng iki soal kramate sandal niku. Tapi saderenge kula tak tanglet. Lah nek Nabi Muhammad ameh ditempleki, saiki Nabi Muhammad pun sedo terus pripun? Carane nemplek kula jenengan pripun? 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 Nemplek kiai, dalile. Ngene ana Kiai Musta'in sithik-sithik kudu ana dalile, nek gak ana dalile repot musa Kiai Musta'in. Napa dalile? Al ulama warasatul anbiya. Ulama niku warise para nabi, ora iso nemplek Kanjeng Nabi ya nemplek napa? Kiai wong-wong sing alim sing ngamalno ngilmune dinggo keapian. Lah niki kula riyen, Pak, kula nate, Pak, kula dongengi jenengan. Kula niku nate ziarah jaman Gus Dur Sedo niku taun pinten niku? Gus Dur Sedo niku taun pinten niku? 2000 pinten, Pak Tain? Emot, Pak Tain. Sekawan nggih, sekawan apa gangsal? Ki pokoke niku lah. Pas Gus Dur Sedo niku. Kula niku mikir, enten sing layat mriki kiyen. Wonten? Berangkat ing Jombang. Nggih, jenengan. Oh, alhamdulillah. Kula niku nggih meh berangkat mangkat dhewe mehan. Kula tapi mikir, aku nek mangkat dhewe ing hale sing sedo iki mantan presiden. Wis mantan presiden kiai. Mesti sing layat wakeh banget. Kulo terus kulo akali, aku kudu melu gandul kiai Allahumma gandul. Allahumma gandul, kulo terus gandul kiai, kulo moro tenggene kiai Mus. Kiai Mustafa Bisri niku Mbah Mus, kulo moro teng Mbah Mus. Pakde, apa jong? Boten badhe layat.
Iya. Tapi seesok, esok ngono lho, disarekno ning Jombang iku kabare esok jam 10 dadi awak dhewe mangkat kira-kira bar subuhan. Nggih, Pakde. Esok terus berangkat kula nderek Kiai Mus. Numpak mobil Kiai Mus. Tapi ya rada sek-sekan, Cung, mboten napa-napa. Allahumma gandul. Kula gandul Mbah Mus dugi mriku niku tenan. Masya Allah, tiang niku pun kuwebek masjid ngeten niki, Bu. Masjid niki tiang tok. Nggih, Mas, nggih. Jangan gitu gigi masjid, Mas. Mboten. Oh, teng masjid niku pun susuan. Dilalah niku pas jenazahe rawuh, tuwi-tuwi-tuwi-tuwi-tuwi-tuwi-tuwi-tuwi. Kula terus nemplek ngurine Mbah Mus ngoten mawon. Allahumma gandul. Dilalah enten banser. Banser loro ngerti enten kiai. Banser niku alhamdulillah NU gadah banser niku alhamdulillah. Mboten enten banser menawa repot pancen. Niku enten banser kalih sing siji go sempritan, sing siji terus bengok-bengok. Prit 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 prit. Awas awas ada kiai, kiai kiai Mus, kiai Mus. Wong do miyak kabeh. Wah, miyak kabeh. Mbah Mus niku terus melampah moro tegene rombongan keluarga kula katut. Lah kula gandul. Allahumma gandul. Kula gandul teng gurine Mbah Mus. Wah, wong do royokan kepengin gotong niku. Wah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Royoan pas pampres niku tentara sing tukang gotong niku kudu ambruk mergo kepengin dioyok kali jamaah sing do kepengin demek. Kula niku teng wingkinge sareng kali Bu Sinta. Allahumma gandul ya Allah. Teng gurine Mbah Mus dugi ngarep kula terus sholat jenazah niku soft paling ngarep, Pak. Mergo ning gurine Mbah Mus sing ngimami Mbah Mus, kula dadine melok katut kramat mergo gandul Mbah Mus. Dadine ngarep ngeten iki jenazah wong do royokan, Pak Lurah. Kula niku terus engkek, Pak Lurah. Tak demek demek wong mau kok do royokan demek iki sebab e apa? Aku tak melok demek lho. Kula nggih melok demek. Wong-wong do delok kabeh lho. La ilaha illallah tak pameri lho. Aku iso demek. Ngoten niku. Wah, wong do ribut kok abe bak do salat bar pun salat bar jenazah diangkat melih kula terus katut jenazah mergo saking senenge wis parek terus kula ndelik wong kula cilik mawon ndelik ning ngisore krondo niku wau terus mboten diusir wong ancen wis kadung mlebu masa ameh tentarane nggih pun ngeten. Wah, kula pokoke melu ngoten mawon teng jero masjid niku bareng tekan jaba kula nembe eling. Ya Allah, aku iki mau iso ngene iki lak krono gandul Mbah Mus. Lah Mbah Mus iki kok malah saiki wis gak ono. Mbah Mus iku kula goleki pun mboten enten. La ilaha illallah iki piye cah nasibku. Kula niku terus bingung iki piye padahal wis disondol-sondol kon mire kalih napa jenenge tentara niku wau. Wah, ro sana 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 sana. Waduh, blaik we. Kula terus delok ngeten iki Mbah Mus mlebet teng kene ambulan dikawal. Wah, cara mau aku melok tetep gandul, aku mesti iso mlebu ning gone ambulan ora trimo gotong. Gotonge aduh wong teng ambulan jejer-jejer ning sebelah kaya wong gotong. Lho niku pun ngoten dugi mriku pun kula terus wah ya wis lah. Ya wis. Wong ancen nasibku wes aku tak bareng karo kiai-kiai kula terus moro kalih golek kiai-kiai niku nembe do ngumpul enten Kiai Yahya Leteh, kakang kula niku enten Kiai Muat, enten Kiai Abdul Ghafur Maimun niku do nglumpuk teng madrasah sebelahe pondok niku terus delok TV. Pun kula terus ndelok teng mriku mawon, wah gak iso nyekseni nalikane Gus Dur disarekno iki. Isone ndelok TV keranten sing saged mlebet teng kene pondok niku namung menteri presiden terus napa melih pokoknya pejabat-pejabat kalih kiai-kiai sing dugden. Kakang kula kula takoni lho, Mas, awakmu kok ora melu mlebu? Ora. Lho awakmu lak mantan juru bicara presiden zaman semono zaman Gus Dur. Iya lah ndek biyen.
Saiki yo wis ora, aku rono yo ditolak wong aku saiki wis ora duwe jabatan. Lho niku mantan juru bicara presiden ngoten niku mungeli. Lah kula terus gempon wong niku mawon mboten saged mlebet kula lungguh lu kluntrung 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 mantune Mbah Mus niku jujuk-jujuk teko karo prembik-prembik. Prembik-prembik niku kudu nangis ngoten niku lho. Batin kula tresno temen karo kiai. Nganti ana kiai sedo ndekne melu nangis. Masya Allah bocah kok apike kaya ngene. Kula terus kula lus-lus gegere. Wis ah Kang, sabar. Sabar wong pancen ana urip ya ana matine. Kiai mesti saiki sedo siji sok mben ya ana gantine. Kowe ora roh. Aku iki prembik-prembik ora kok krana iku. Aku prembik-prembik mergo aku mau ora iso melu salat jenazah wong aku parkir mobil. Lu jebule prembik-prembik krana kiambake parkir mobil ora uman nyolati la ilaha illallah dadi ngono. Ah gampang nek trimo ngono gampang, gampang. Ayo melu aku. Lho piye le? Mas Yahya sing mantan juru bicara gak iso mlebu kok. Oh, lah kandhani kuwe nek karo aku malah iso mlebu. Mergo mondokku suwe, mulane nek mondok sing suwe ben akalmu akeh. Ya kula nggih ngoten. Kula gaya wong ajen kula weton pondok mawon, ora patek sekolah. Kula bak pun mangkat. Mangkat ayo, saiki mobile Mbah Mus ning ndi dudohno. Yo, moro ting mobile Mbah Mus. Lah apa? Golek sandal. Terus kiambake bingung. Lho kok golek sandal? Lho, mondok om kurang suwe dadi ora tau roh sing jenenge Isra Mi'raj sandale Kanjeng Nabi mlebu mergo diagem karo Kanjeng Nabi. Piye leh maksud em piye? Ra mudeng aku. Wis sah ayo golek sandal ning jero mobil niku dilalah enten sandal. Duka sandale sinten? Pokoke digowo ngoten mawon. Wis sandal iki ayo. Moro ting mriki niki ngajeng masjid niku enten gerbak ngajeng pondok enten gerbange dijogo pas pampres ting ngajeng niku pun enten tiang do royoan kepengin mlebu ting pondok ditolak kali pas pampres mundur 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 wae piyambake pun grogi iki awak dhewe iso mlebu tapi piye lho kowe iku mondok kurang suwe tenang wae lho kula ngeten iki sandal kula angkat Pak. Nuwun sewu, nuwun sewu. Enten sandale Mbah Mus, sandale Mbah Mus wong miyak kabeh la ilaha illallah. Tiang niku miyak kabeh ngei dalan. Lho kula mok muni niki sandale Mbah Mus, nuwun sewu wong do miyak kabeh. Nganti tekan ngarep gerbang. Gerbang polisi terus takut, ada apa ini ada apa? Ada apa? Mohon maaf, Pak. Ada apa? Ini sandalnya Mbah Mus. Iya ada apa? Ini mau saya serahkan kepada Mbah Mus. Lho kula mikire, ora mungkin kok terus dicek. Mbah Mus mau sandalan tahu ora mboten mesti polisine teng-tengok lagi nggih. Lho kula nggih kok kula pikir niku tenang mawon, kula ngoten sing mantune Mbah Mus niku gandokan kula. Wah, saiki kowe Allahumma gandul karo aku kowe. Lho ngoten kula kuwi sing nyekel sandal kula e. Masuk, masuk gerbang buka. Wong semono iki ora ana sing tuk mlebu gerbang buka kula wong loro mlebu. Wah. Polisi miyak. Awas awas komandane geng guri kula. Itu sandalnya Mbah Mus kasih jalan kasih jalan. Wah, gagah kula. La ilaha illallah. Lho dumadaan pun tekan gone nggon tratak niku. Enten komandan menawa komandan polisi niki nggih tau mondok menawa. Lho niku kok alok. Aloe pripun? Aloe. Lah iya, ngeterno sandal wae kok wong loro. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lemes kula. Allah ya Karim. Wes. Lah kula terus ngalah wong ancen mau sing kudu kepengin nganti nangis-nangis wong niku wau mantune Mbah Mus sandal kula serahke wis awakmu ae nyoh. Aku tak balik rono gak enak aku karo Pak polisi mau. Tapi pesenku iki sandal ojo nganti mbok kempit. Lah terus piye? Gowo. Angkat sing dhuwur. Nek ana wong takok ada apa ini? Sandalnya Mbah Mus. Iku passworde. Password. Pun kula bali teng ngene madrasah ndelok TV genti kula sing rodok prembik-prembik. Bareng ndelok TV niku teng ngene TPRI niku,
ketok niku mantune Mbah Mus jejeran kali Pak Presiden SBY bibarokati sandal. Aku lho genti sing prembi-prembi genti kula sing ditepuk-tepuk kali Kiai Muad pun Agus. Sabar wong pancen mboten kula prembi-prembi niku lho. Kakang kula, kakang sinten niku? Mantune Mbah Mus. Lho, sakit dugi mriku. Ngoten ki ambake niku bikaromati sandal. Kanti kramate sandal kula mboten saged katut. Ya nggih pun sing sabar niku sandal, Pak. Mulane awak dhewe ampun kuatir gandul kalih wong sing sae niku ampun kuatir donya akhirat kula pun buktekno. Kula buktekno sandal niki wae kula buktekno. Gandul-gandul niku carane sing paling gampang. Carane tawasul, tawasul niku tegese gandul. Allahumma gandul. Lah nek ame gandul teng akhirat, gandul kali kiai-kiai, awak dhewe mboten enten jalure gandul sing parek. Awak dhewe ame gandul Kanjeng Nabi sampean sinten ngoten lah repot. Masih yo somben niku kabeh raine wong Islam niku mencorong. Mencorong. Mencorong keranten bekas wudune. Dadi jenengan kok wudune bener sunah-sunahe dileksanani niku mencoronge puadang, Pak. Golekane gampang nalikane Kanjeng Nabi madosi ummati ummati niku gampang. Lho niku golekine gampang nek wudune bener. Mergo wudu niku gharon muhajjalina niku tegese raine niki murup. Raine murup tur lambe niki nek melok NKRI harga mati niku nuwun sewu niku mboten badhe diajar raine wong Islam niku masih kecemplung kepleset kecemplung neraka naudzubillah min dalik niku ora meh diajar. Mergo ngleksanani NKRI napa harga mati 17 rakaat. Sing 8 napa? 8 anggota sujud. 8 Agustus niku sasine 8. 8 niku anggota sujud cacahe 7, batuk tangan kiwa tengen, dengkul loro, pucukan sikil loro 7. Napa sing setunggal atine kudu madhep. Ati menika kudu madep. Niku sujud. 8. Kok 1945 1 niku napa? Kiblate padha siji. Wong Islam sak donya sembayang madep kiblat siji, Masjidil Haram. Mulane kok ana wong jamaah? Jamaah nggih. Wonten tiyang jamaah imame rada menceng ngeten. Allahu Akbar. Makmume kok ora melu mencenge imam? Wah ora kiblat iku ya mencenge rada rono ben imame kono. Allahu Akbar. Ngeten iki jamaah ora dadi. Wong kiblat niku mok siji. Napa melih kok nganti ngeten? Wah, imame salah. Sing bener aku miringe iku rada ngene wong wis tak delok nganggo Google Map. Imame mbah-mbah ora ngerti Google Map. Lunga ngoten iku ora entuk. Jamaah ora dadi. Jamaah mboten dadi. Napa mleh kok ning gone stadion jamaah imame madhepe rono, sing kene mergo ning tribun miringe rono, sembayange madhep rono ora dadi jamaahe. Lho niki bahayane nek sembayang ning gone tribun sing tribun niku bunder. Lho niku sing bagian pinggir iso ora dadi entuke sembayang mergo ora melu madhepe imam. Tunggal niku kiblat. Songo. Songo niku napa? Sedina sewengi awak dhewe maca syahadat wajib ping songo. Sedina sewengi sembayang sempurnane sembayang niku maca tasbih saben rekangat niku wacanane ping songo, rukuk ping telu, sujud pisanan subhana rabbiyal a'la wa bihamdi ping tiga, sujud kedua subhana rabbiyal a'la wa bihamdi ping tiga. Tiga ping tiga berarti pinten? Songo, sewu sangang atus. Lah kok 45? Nggih wau syahadate. Syahadat songo papat dilakoni nalikane bengi, 5 dilakoni nalikane awan.
Papat bengi niku kapan? Maghrib, tasahud awal sepisan, tasahud akhir sepisan kalih, isya tasahud awal sepisan, tasahud sani sepisan papat. Bengi kudu maca tasahud, maca syahadat ping sekawan. Awan ping gangsal, subuh sepisan, duhur ping kalih, asar ping kalih. 1945. Jadi wong kok kepengen mlebu swarga, cekelane kudu NKRI harga mati. Carane 17 bulan 8 tahun 1945 kudu dilakoni. Tur nglakonine kula pesen. Nglakonine kudu manut karo kiai. Mboten saged, Pak, nggih. Wong sembayang karepe dhewe niku mboten saged. Sakniki pun kathah wong sembayang karepe dhewe akhire salate ora dadi. Kudu digurukno. Somben niku ditangkleti Pak jenengan kula niki dihisap jenenge. Mulane nek bar jemuan napa? Nek salat jemuah nalikane diwacakno ayat nika. Nika ayat sing terakhir pripun? Pripun halatakan nika? Terakhire pripun? Nek kok kon maca donga Allahumma hasibni hisaba yasira. Nek cara kula ampun, amun hasibni hisaba yasira dihisab niku mboten enak. Allahumma la tuhasibni, ya Allah kula ampun dihisab. Jadi takoni tok mboten dihisab niku pripun? Bisri Adib, nggih Gusti. Swarga. Lho ngaten niku mboten dihisab jenenge. Dulmanan, nggih. Alamatmu bagi petak, nggih. Kowe sembayang, nggih. Kowe kok sembayang takbiratul ihram model ngono iku untuk kok sapa? Majalah ora dadi. Lho sing dadi pripun? Kula ditakoki. Dulmanan niki kula nggo conto dulmanan wong sing Joko dhewe semanten iki dulmanan. Dulmanan. Awakmu kok salat ngene iku untuk kok sapa? Kula keng guru kula Kiai Sahid. Oh Kiai Sahid mengke. Kiai Sahid, kowe kok wani mulang dulmanan ngene iku untuk kok sapa? Kula keng guru kula. Kiai Umar bin Harun Sarang. Kiai Umar bin Harun didangu untuk kok sapa keng Kiai guru kula? Kiai Ghazali bin Lanah. Kiai Ghazali untuk kok sapa? Angsal keng guru kula Said Ahmad bin Zaini Dahlan. Said Ahmad bin Zaini Dahlan didangu. Kowe untuk kok sapa? Kula angsal saking Syekh Dimyati Asatok. Abai Syekh Bakri Asatok sing nulis I'anatut Thalibin. Timbali mengke Syekh Dimyati. Kowe entuk kok sapa Syekh Dimyati? Kula angsal saking Syekh Ali Az-Zayyadi. Terus munggah terus ngantos Syekh Al-Muzani saking Imam Syafi'i, Imam Syafi'i saking Imam Malik, Imam Malik saking Imam Nafi' Al-Madani, Imam Malik Al-Madani saking gene gurune Sahabat Abdullah bin Umar. Sahabat Abdullah bin Umar saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi Muhammad saking malaikat Jibril nembe dicentang salat dadi ganjaran. Lho niki berarti hisab. Takoki salat kok kondi kula ndelok sinetron Kun Anta. Ah, dugang ngoten mawon kok. Ditugang. Kowe kok ngerti sembahyang ini iki entuk kok sapa tanggalan enten tulisane tuntunan salat lengkap adugang. Entuk e kudune saged dipertanggungjawabkan. Mulane awak dhewe Allahumma gandul niku tegese gandul kiai-kiai NU sing karuan sanate dumugi tekan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki penting. Penting. Soalnya jenengan nek mboten gadah sanate niku nggih repot mulane ngaji kali Pak Tain mengke sanate keng Pak Tain, Pak Tain keng sinten? Pak Tain keng Kiai Khalil Bisri. Kiai Khalil Bisri keng sinten? Keng gurune Kiai Bisri Mustafa. Kiai Bisri Mustafa keng Kiai Khalil bin Harun. Kiai Khalil bin Harun keng Kiai Ghazali. Terus kados mau. Kedah enten pertanggungjawabane. Niki nek dihisab. Nggih mulane kudu nderek kiai nek mboten Pak sakniki kathah salat aneh teng mriki nggih enten Bu. Jenengan biasa jamaah teng mriki enten salat niku mergo ndelok teng tanggalan. Salat niku khusuk
Khusuk niku jarene ning ati, mergo sekolah biologi diwarai. Ati itu yang dimaksud dengan hati adalah liver. Liver itu di sebelahnya lambung. Mulane dene nek sembayang ben salate iso khusuk, atine dicekeli ben ora mlayu-mlayu. Salate terus dadi lucu. Allah. Enten teng mriki iki. Jadi ku karepe atine dicekeli ben ora mlayu. Enten meleh tayamun mergo tau krungu Kanjeng Nabi niku senengane nengen-nengeni. Dadine nalikane takbiratul ihram ngeten iki ngangkat tangan kalih sing mudhun dhisik apike kiwa napa tengen? Tengen. Mergo Kanjeng Nabi senengane tengen. Ing mongko nalikane tangan ning dhuure weteng, sing tengen ning dhuure tangan kiwa. Mergo roe ngoten ora digurukno karo kiai, akhire dikarang dhewe. Dadine sembayang jurus. Pripun niku? Gehen tenteng mriki. Gum-gum mawon mboten wong enten Kiai Tain mosok ngoten. Mestine lak diwarai Kiai Tain lagi. Lho pokoke melu Kiai Tain ngoten mawon. Salat niku sakniki kathah sing aneh-aneh. Wonten melih bar maca buku pelajaran sekolah. Takbiratul ihramnya makmum tidak boleh mendahului takbiratul ihramnya imam. Jadi nek enten Allahu Akbar imame ngentosi kudune pancen. Nek imame dereng tekan Allahu Akbar deleng bar ora entuk makmum wis muni. Imame lagi Allahu, makmume wis muni Allahu Akbar ora dadi. Lu terus ki ambake niku terus ngadeg salat teng masjid niku suwi ngadeke ora ndang takbiratul ihram. Bar salat kula takoki, lho sebabe apa kok kowe ora ndang takbiratul ihram? Lah, Allahu Akbar gak barbar e. Lho kok iso? Lho mau kowe gak ngrungokno ning gone speaker. Allahu Akbar barbar. Wonten ekone jebule. Lah ekone dinteni ya suwe wong Allahu Akbar barbar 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 lagi barbare bar lagi Allahu Akbar. Lho ngeten iki nek digurukno teng kiai, mestine lak nggih kasil ora usah dikarang-karang dhewe, sembahyang kok dikarang dhewe. Niku mboten kasil, Pak. Kathah praktek salat sakniki dikarang dhewe. Kathah punah. Kathah tur dadine terus lucu-lucu. Dadine terus lucu-lucu umpamane kepengen nengkek. Allahu Akbar niku ane niku ora kena dawa. Sing oleh dawa mok loe. Lho nek kedawan ane ora dadi sembahyange takbiratul ihram. Jadi nanti mireng. Allahu Akbar ane kedawan mboten dadi takbiratul ihram utawa bare ya kedawan ora dadi Allahu Akbar gak dadi niku salate soale napa bare kedawan lho bare kedawan lha sing pas niku kudune pas sing oleh dawa namung la Allahu Akbar lho ngoten ane ora entuk dawa bare ya ora entuk dawa napa neh roe kok didawakno malah ora karu-karuan melih Allahu Akbar ora dadi sembayange salat niku ampun dikarang dhewe nggih salat niku ampun dikarang dhewe. Mulane ngeten iki alhamdulillah wong Jawa kula panjenengan sami Isra Mikraj pengajian, muludan pengajian, mengkeh halal bihalal pengajian, sunatan pengajian, rabi pengajian ngundang kiai, ngeten iki awak dhewe kudu syukur. Berarti kiai-kiai niki peduli dumateng kula panjenengan sami mergo awak dhewe golek ganjaran sing paling gampang niki nggih ngaos ngeten iki, Bu. Pak. Bu. Lho Bu meling air ini Pak kok meling air ini pun dalu ke nggih tapi ngeten iki jenengan digolekno ganjaran kali kiai-kiai jenengan nate sembahyang sunnah rong jam nate mboten nate lagi lho pengajian ngeten iki ora kalah ganjarannya kali sembahyang sunnah ing mongko jenengan pinarak teng mriki kawe jam 09.00 ngantos sakniki jam 11:30 niku ganjarane ngluwehi jenengan salat kawit jam 09.00 nganti 11:30. Lah kok iso? Nggih.
Thalabul ngilmi niku faridhatun fardhu. Wajib. Salat sunah, sunah, ganjarane sunah kali fardhu kata pundi? Kata fardhu. Jenengan salat sunah kok ora wudu, ora dadi salate. Lho jenengan nekani pengajian ngeten iki jenengan pinarak tok ngentat ngentut batal niku tetep sah ganjarane gedhe. Lho napa mboten enak? Ngantuk oleh jenengan ngantuk sembahyang. Bablas-bablas wong masuk angin naik dak aja dadi imam kok nek perlu. Masuk angin ampun dadi imam bahaya salate ora barbar napa mleh traweh kok ngimami wayah masuk angin. Niku bahaya. Salate ora barbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Gak barbar to salat. Ampun ampun. Nggih, ampun. Lu bahaya niku. Mulane sesuk kok rada masuk angin ampun ngimami traweh. Mundak sembayange ora barbar. Repot niku, repot. Tahiyat nggih ngoten sakniki enten wong tahiyate jarene drijine nek apas asyhadu alla ilaha illallah tangane diubah nomor go dikarang-karang dhewe. Sakniki nggih enten sembayang sing cara ngoten. Asyhadu alla ilaha illallah terus muter-muter ngeten la ilaha illallah. Kampanye Jokowi tapi piye. Astagfirullah, nggih pun sepisan ngoten mawon putar-puter ngeten iki lho. Lho ngoten niku nggih enten kok. Lho ngoten niku dadi napa mboten jenengan tanglet ke mengke teng kene Kiai Musta'in. Niku sembayang nek ngoten niku ning jabane nglakoni penggawean kok ning jabane penggawean salat niku salate ora dadi nek penggaweane niku gerakan yang besar tiga kali. Mulane kukur-kukur salat jenengan nggih kudu hati-hati. Nggih lha nggih. Nek penggawean telu gedhe salate batal. Kukur-kukur niku telung penggawean luweh. Mriki gatel. Siji ngangkat tangan siji, loro nemplekno tangan, telu kukur, kukur papat. Batal. Lho, tiga pekerjaan berturut-turut batal. Nek kukur tok ora batal. Jadi kukur-kukur ben isane kukur-kukur tapi ora batal pripun? Mengke sinau kalih patain mawon. Niki jarene ibu-ibu pun kewengen soale. Lho carane kukur-kukur pripun? Gawene ngoten niku kadang-kadang ngeten iki lha nggih salat. Nek jarak niku batal lho Pak, hati-hati. Ngeten-ngeten iki salat terus awake ngeten-ngeten iki lho. Sental, sentul, sental, sentul. Enten lagi, enten lho mboten. Niku kok jarak ora dadi salate. Napa mleh kok terus ngenang ngene, ngenang ngene maju mundur cantik, cantik ngoten niku lagi. Ora dadi salate. Bahaya mulane sing penting sinau kali kiai. Digurukno kali kiai. Sebab napa? Sebab Kanjeng Nabi ngendikan sallu kama raaitumuni usolli. Sing bener latihan salat niku jenengan nekani jamaah teng masjid anger delok melu ngarepe pripun. Lho ngoten niku tapi jenengan kudu sak derenge latihan riyen sing cilik. Kula niku gadah cerita, Pak. Kula critake setunggal melih nggih. Kula niku teng pondok wonten wong Amerika mlebu Islam. Londo niku mlebu Islam jaman kula mondok teng Krapyak, Londo syahadat, asyhadu alla ilaha illallah. Kalih Mbah Yai, karo Mbah Yai terus dikandani. Karena sudah masuk Islam, maka sekarang jenengan mandi besar. Wadus ki ambake baratus. Ki ambake terus sekarang nanti salat maghrib tidak usah jamaah di masjid. Jamaah sama adib saja ini, santri yang sudah besar nanti biar dia ajari caranya salat. Pun ki ambake ngeyel, "Ndak, saya sudah baca-baca buku. Saya tak jamaah di masjid bareng sama santri-santri." Mergo ngeyel, Mbah Yai ngendikan, "Ya sudah kalau begitu silahkan kalau mau di masjid Londo tapi pun saged cara Indonesia sithik-sithik." Terus teng masjid. Bareng teng masjid niku nembe selawatan Allah, selawatane
Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Ngoten niku. Terus biasane nek teng kene Jogja niku terus enten jawane Nabi Muhammad lair ing kutha Mekah. Kyambake niku ngadeg ngeten iki. Ora patek saged lungo sila wong londo. Ngodak ngadeg. Kula pun delok ana bocah cilik loro cah sanawi ndeloki londone karo bisik-bisik. Tak delok ibu cah loro iki kok bisa bisik iki ngomong apa kula jejeri. Kula jejeri. Ana apa, Jung? Mboten. Ana apa? Niki lho wau ngeyel kalih kula. Ana apa? Jarine nek London iku ora sunat jarine. Ngomong ngoten. Terus kiambae tanglet kalih kula. Nek dura sunat kok wis sembayang ngoten iku terus piye? Oh, ora sunat apa wis sunat. Bocah loro niku terus glenak, gleni. Bareng ngoten bocah loro niki sembayang ning gurine London niku wau. Allahu Akbar. Bareng wayahe rukuk ngeten iki. Sing pas gurine niki terus nyondol ngarepe. Perlu kepengin demek sunat ta ora. Lho londone ngoten niku terus melu. Batine londone meneng ae. Lho kok ana ngene bareng salat jamaah. Ning gone buku kok gak ana. Londone terus melu. Gayoh ngarepe ing mongko londone niku sembayang ini gurine lurah pondok sing imami lurah pondok la ilaha illallah lurah pondok wis mondok suwe wis mondok suwe batine iki bocah kok kurang ajar temen didugang londone diyel ngeten iki pas sujud didugang diyel londone mikir jamaah ya dugang-dugangan barang bocah sanawi mau ditugang nanti mencelat mengguri la ilaha illallah Muhammadur Rasul nyoto niku Pak berarti bar niku bocah ngenang ini iya leh Kang la apa lah nggih wau niku goro-goro sunat napa mboten tak rangge hasilnya melentong kula la ilaha londone niku mulane nek dikandani sinau karo kiai gurono karo kiai ben ngibadah bener ora dadi guyon niku londo terus dadi guyon sak pondok kiai bayai kula critani kemekelen ora entek-entek la ilaha illallah bocah endi takekane duwe bocah kok pinter temen ana ngranggeh londo bareng la ilaha illallah niku genten ngoten niku mulane awak dhewe pokoke nderek kiai onten napa mawon matur kali kiai yi ngeten iki pripun kula nek salat yi kula badhe zakat ngeten iki pripun yi kula apike tumut napa nahdlatul ulama napa HTI jenengan matur mawon kali kiai mesti dijawab melu NU mergo sanate cetha tur diwarai NKRI harga mati kuncine swarga. Muga-muga mawon wonten manfaate napa ingkang kawula sampaiaken lan muga-muga mawon sedanten dados ahli swarga mekaten menawi wonten kelenta-kelentenipun atur kula nyuwun pangapunten sakata-kataipun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.